Inilah dia peserta dari pentas seni konser dari RT 03. Kasih tepuk tangan untuk RT 03. Ya Allah lindungi Joko, ya Allah selamatkan Joko, ya Allah jagalah Joko, ya Allah sayangi Joko. Ses, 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 ses. Sorak-sorak suarane konco-konco, yo ayo ayo, yo ayo ayo, yo.
Pasukane Cuk. Kula niki anak lare. Kula niki anak lare. Dereng Kerso mari
edan Sing dulane kadang emang Sing dulane bengi-bengi nonton konseran dek jambu-jambune mateng aja diguyur dadi kira jambu kadange kenikir penontone ayu sing joget naksir dek jambu buah rambutan
Wih. Hoa. Wih, wih. Awas. Yo, wayahe. Disungkel ayo. No bro. Oh pantun oke. Iki ana pantun saka sapa iki? Mas Bagas. Oke, Mas Bagas. Ning Semarang tuku blangkon. Jane aku cen sayang, ning jari bapak sampean cara maton. Iya. WK. Nah. Sekonggen Mas Dion. Oke. Ana tekek nibo ning godhong. Duit entek gara-gara mahjong. Ya, masuk yo. WK. Oke. Nganti serak. Sapa lagi? Mas Jumari. Oke, Mas Jumari siap. Neng Semarang tuku tisu. Assalamualaikum. BK. Saru sega saru ra. Iya. Galeni. Langsung we Langsung kel saru juga. Sing penting opo yo Mas duwite oke walang keke mincok ning kayu mincok meneh ning wit mari yen kepingin yo dik ayo melu aku muga gaduh dinone terus tak rapi.
Lari Upin, lari. Lari Upin, lari. Aku Lari Upin, lari. tunggu aku Upin. Kasih tepuk tangan buat warga RT 3. Yuk songkelane cok. Bali, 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 Bali. Lari Upin lari. Lari Upin lari. Lari Upin lari. Lari Upin lari. Ampun pedal saking panggung riyin saperlu badhe dipun pendet gambaripun sekedar buat dokumentasi sekalian penyerahan piagam penghargaan Ya. Dari Sabang sampai minangka tondo tresno Karang Taruna Dusun Tempuran dumateng dari timur warga sampai RT ke 3. Indonesia tanah airku, Indomie seleraku, Indomie seleraku, Indomie dari dan bagi Indonesia. Monggo dumateng menika seniman-seniman saking warga RT 03 kawula suwun untuk berjejer